Aduh, iya. Aduh, ning Lah, Jawa mah wadang gini. kok kedingin ke Jeb? Ah, Sira masih bareng ngarep melayu di tengah alas kok nang buru-buru apa sih Jeb? ai terbodoh. Terbodoh. Hari Oi, sira lagi apa? ya iki lagi andon molah Jeb. Ai kuno lagi ngenandon mola. Mola Iya, apa ira ana ning blumbang-blumbang. iki lagi ngakati bonggotan ki. Oh, kuno. Aduh, ya inyong iki kesemu maning ya karo si ora aku ya terbodoh. Iya, ngeplas ke pirang tahun kana Jeb Ya sira kan. arsine ora kesemu-kesemuku zaman 11 tahun. 11 tahun. Pakai sungi bae terbodoh karo sire aku. Sing Ah, awit 2002 terus sampai inyong mangkat iya. bisa karo sira saking kesemu maning 2011. Iya. Berarti kan 11 tahun. Iya, aduh 11 Heeh. tahun ku Jeb, bareng delang sira ku raine Eh, tampil beda. Samaria. Iya, kok si raine ngerilong. Ya iya iya sakian mah ya. Karena apa? Inyong masakin mah tebe. TB aku panganan apa kuno? Nih panganan cimplo. Iba ka tebe aku singkatan daripada tampil beda. Ai TB aku. Ya iya. Mula nagawangling ya. Inyong sejen ya le. Iya, kita kira pentakon. Iya. Siraku udah dirain yang rilong kayak konon karena resepnya beli si Jeb. Ay, yan na resepe sa motor wodo. Nganggo apa? Nganggo oli. Oli. Ya rupanya ngelinyar kayak konon. Oli majarane tole na yurang. Inyong isejen resepe hari sira mah paling-paling bakadus nganggon ako sabon lu. Ya bakal beli look ya lah duit ya nganggo sabun dulit. Dulit. Iya, pengen mungsok. Baka inyong masejen karo sira ko terwodo. Sejene Resep ko ana. Dari adis dibagi-bagi, baka sedina kuping selu. adus Ya iya. Dah. Jam witu adus. Iya ya Jeb. Jam sisi adus. Terus Jam wawat adus. jam 4 sore. Heeh. Oh, nganggone apa konon baka adus. Iya nganggone sabunnya apa? Inyong meresep aku dudu sabun nganggone aku banyu kafur. Iki Jeb, Heh, singkang ngerus Jeb. apa sih? Iki singkang ngerusku. Oh, sing kang ngerus. Iya. Alah, ya iya kesyukur. Ya kesuwun kang ngerus ya. Kari Iya. tinggal ngandani pamae Deni bari Mimi Denis. Nah, Darmodo, Eh, arsina kay inyong jari dewek mau pengen aku inyong kuning Jakarta sira. ai 11 tahun ku sira ku usahain Jakarta. Ninggal nasi ora aku. Inyong kumangkat ning Jakarta. Paling ya tekan kanannya kerja karma. Karma iya dong inyong ku. Ari karma siapa bariga? Baka karmaku. Heeh. Kan kasing lakat bokot-bokot pada bongkari lemak aja. Iya, dah inyong tukang gali. Terbodoh, dudu tukang karma. Inyong ku ceritane lagi ninggalakan di sirah ora. Iya. Sing lo sarang ya ora. Inyong ku mangkat meng Jakarta ku nunggangi mobil apa konon. Ya mobil apa numpang aku Nunggang Jeb? mobilnya arane mobil Luregung. Ih di Luregung. Iya, mobil Wiska, sing mobil ijo, jurusan Kuningan Jakarta, arane mobil Luregung. Dudu Luregung. Ki mobil apa? Luragung. Nah iya melekosot. Iya sing wonge macet-macet bae kan Jeb. Iya, unku arane ke Jaringan Jaya. Kan Biasa khusus. Takon apa kang rusek. bareng ngira aku tekan kana terus aku. Barangan usir terwodo, inyong usritane nunggang mobil. Tekang kan aku jam 5 sore. Tekan kana aku. Tekang Wulo Gadung Serminal ka. Iya, serminal. Iya Serminal ka. Terminal. Nah iya melekosot. Angel sang kebang goblok. Aduh iya. Ore wel. Barangan nunggu saya terwodo, tekang ning kanaku. Mudun sing terminal. Ning kono ku sira ora werulur kizul wesan kulon. Ai, saking macet ya konon Jeb. Dudu kenang maset. Inyong asal ngangsuk ning mobil. Maune aku. Tempo anu ku tekang mudun ning terminal ku ora welurur kidul wetan kulon. Dadi inyong pikirane wusak. Iya
arep pekloyonge mendi ya Jeb. Arep luru kerjaan ya durung oli-oli. Iya tukang baja yusake supi. Nah, inyong ku dadi ira. Terwodo dadi inyong ku ngelamun, ya dodok ning sosoar ku. Oh, ni sosroal. Hi. Sosoal, Ji. Hari sosoal marane dengkul. Sosoar. Oh, sorjoar. Iya sekalian bae sorujan. Sosoar baka ora weru baka sosoar ku ya. Kini remaga, kini ning iringane kaarane sosoar. Ah, toar-toar. Nah, mlekosot. Nah, barangan ugu terwodo, inyong gue enak lagi ngelamun bening sosoar ning Jakarta ku. Iya. Lagi merem ngangsuk ning sor wiwitan risom. Adem sih ya Jeb. Asem sih. Barangan ugu enak lagi ngelamun ku. Ana mobil teka sing iringan ku mandeg ning inyong. Ay, curut. Surut dia. Ku si cucut-cucut. Mobil, baka mobil ngerem ku munine aku. Oh, saking pakeme sama Iya. Baru nih enak lagi ngelamun ki sira. Mobil ku mandege ning ngadepan inyong. mobil aku. Si mobil ku. Mobil apa, kudu? Mobilnya bagus terwodo. Mobil apa kuno? Arane mobil Awangsa. Waduh. Baru mobil Awangsa. Isi warnanya apa? Sing warnanya putih. Aduh, warnanya mobil Avanza. Iya. Barang lu terwodo mandeg ning inyong ku ning ngadepane ku. Terus mobilnya ku sira lawange buka. Lawangnya. Iya, kaplok. Ih, lawang mobil kunine kaplok. Iya, mobil bagus madate sejen suarane. Iya, wong udah kekoreng. Oh, koreng. Sekalian bae borok. Koreng. Ya munggah apa mah kreot ora terwodo. Nah, terus sing duwe mobil aku metu sarwodo serwul. Ci, gawa kapuk sama. Ji, kapuk iya gak bantal bosok. Ku sih nyerewul. Maksudnya dongol. Iya. Tempo anu ki terwodo, tempo sing duwe mobil Awangsa bosae wadon. Barangan ku sir tempo dongol ku arsis. Artis. Arsis. Artis apa sih lu ngadewek-dewek Jeb? Aduh, kaberan terwodo, tempo dongol adepan ning inyong mobil Awangsa, dongole arsis arane Ayu Sing Sing. Idi, Jeb. Hah? Karya Ayu Sing sering kulaka. Ayu Sing sering. Iya. Iya dah inyong bilang. Ayu Sing Sing, Ayu Sing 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 nembang emang kenen ka. Kemana ngendoge. Aduh. Sengit inyong mah. Mas ora kesenger Ayu Sing Sing. Iya, pernah kesorong sordalan sepur. Iya kita inyong nggak kaget lagi ngendog bareng sapure seka. Wubuk. Oh, barang lu terwodo, arane Ayu Sing Sing sira. Biang riasane mangset. Riasane. Ya arsine kali riasane ku rambute awang. Rambutnya. Iya, Aduh, lambene. lambene awang. Kari cungure Jeb. Sungure awang. Iya dah kegentus. Ora sungur mah. Mung lambene bayar. Lambene bari rambute bisa ya terwodo di korbonding. Korbonding. Sing lurus kabocah zaman sekia karena korbonding. Aja korbonding sih. Apa? Nganggone rem. Oh, nganggo rem. Rebonding. Oh, nganggo rek. Iya. Orang nganggo ri. Ora. Kok nyogok. Iya, rebonding sih. Rambutnya rebonding abang. Abang. Lambene abang. Abang terwodo. Kue yang pakaiannya ini ya Jeb. Iya, sejen karo wong biasa pakaiane arsis mah. Iya. Ayu Sing Sing ku ya artine arane ke wong arsis ora bakal metu sing mobil ka. Artine kawedi ning rasa penyakit ora. Ya iya buat masuk angin. Bokat masuk angin. Dadi ari nganggo klambi, wong klambi wis ora nganggo wol. Klambine. Heeh. Waduh, celananya Jeb. Selanane wol. Duh, kue yang sepatu ya Jeb. Sepatu ketika wol. Jam tangannya, Jam tangannya ketika wol. kacamata. Kacamata wol. Duh, kue yang kari melaku. Hari melaku mengkenen wol. Ya ora kacamata mah pengen keturuban kedungsuk. Bos. Bos aku ora ngeresi udah terwodong. Angel siraku gendut seki aku. Wah, iya mangan wareg Jeb. Ai, wetenge gede. Wah, berarti ning jero anak kusinge. Oh, barang lu terwodo sira nganggone pengen beruh. Nganggo sendale jinjet. Oh, sendal sing gurih lancip toli dhuwur lungane mencek. Nah, iya, mengkono. Nah, terus nganggone nggawa tas cilik.
Sing berlik-berlik kang gawa duit ta. Ay, ya ikut Jeb ana wong tua Jeb. Iya kena. Nah, barangan wis ra lunga emang kan menginyong ko. Priya lungane. Kok kepot. Idi Jeb. Ada apa? Iku tangannya ku pada kiting kuno. Kising je. Iya dateng gawa tas cilik memang kenen tanganku. Masa gawa tas cilik megar pen pada murah. Bosa. Tapi kebagian wong ayu kebakang lunga aja. Gawane sejal jingjet, gawa kempek lunga ya mengkenen kayak wong kising. Bari mencek-mencek. Iya, baru ceritanya mengkonon ke terwodo terus marani ninginyong. Ayu ting-ting Si Ayu Sing-sing. Priben Jeb. Ngomong emang kenen. Konon ngomong Mas, bolehkah aku numpang sana? Baru nyong numpang sana. Ya boleh sayang. Dari Ayu Sing-sing Ay, boleh. Kenal enggak ya Mas sama Mas Jeffrey? Baru dari nyong Mas Jeffrey. Ya Jeffrey ya inyong. Baru dari Ayu Sing-sing Ay, bener Mas Jeffrey ku kok. Aduh Jeffrey ya. Lah kan ning Jakarta ngomong kok ku. Ngaraning kono kah? Kamu iya bener Mas Jeffrey ku kawu baru inyong iya sayang kenapa cari Ayu Sing-sing Mas Jeffrey aku cinta Mas Jeffrey langsung inyong dikreket dirangkul terbodoh. Waduh, si Rai dirangkul ning Ayu Ting-ting. Nembe baru kita nembe ya artinya kan nembe ngalami sing awit cilik sampai dewasa dirangkul arsis Ayu Sing-sing. Aduh, kok yang rasane baru nih aku rasanya ku amboy. Ambune kayak ngapa, Jep? Ambune si Ayu Sing-sing ku stroberi. Oh, ambune. Barangan ku terbodoh. Terus inyong kan yang dikep maning ora. Ya iya, kreket maning gede dikep ada dikepan. Nah, terus ku baru inyong ku langsung bae tek raba menyang bae terbodoh. Diraba-raba. Rambutnya tek raba. Waduh, pelorot. Ning gigir. Aduh, halus Ayu Sing-sing. Iya, itu beyekan. Menerus pelorot maning ning beyekan. Alah, beyekane silik pisang. Iya, ada kemarang. Kemarang kecilik tak? Beriwan meter bodoh. Ya maksudnya mah beyekan aku merang segede. Nah terus mengesor maning inyong tak rabaman mengesor blep. Alah blep. Mengbokong. Iya. Perkuk inyong kong grimut ning asik. Grimut pribadi. Bari matanya merem ko. Iya. Di Ayu Sing-sing bokongnya lah kebelekane. Uang ku ana belekane apa, Jep? Ih, terbodoh. Takon apa kang ngerus mamae Deni, mimi Deni. Baka wong bokong iku ana belekane. Ay, bareng ku malaka. Ku malaka sir terbodoh. Dadi nyong kurang penasaran ora terbodoh. Mau matae merem, dadi nyong ku melek. Tempo melek. Sing dirangkul ku sirat yang listrik. Ay, ngimpi. Yang ingri, kaya nga nagala kebelekane gilig. Bulane wong kari ning Jakarta ku aja sok ngayal. Onon terbodoh. Untung ngayale masih ning tuar-tuar lamun tengah-tengah dalan ketabrak ning mobil. Iya, untung ora terbodoh. Tapi mangkene terbodoh. Hari nyong jare dewek mau kejanjian karo basur-basur. Ci, batur-bature pada ning kene konon. Ih, janjian kesemue ning kene. Oh, sumambu pada mendi inyong ki arsine ketas miang-miang ora. Iya. Tas kontrol sih. Iya, Oh. Ya bakane mengkono ya muduk dibeluk. Oh, dibeluk ya. Ya iya. Biasane aku ya. Hampir datang kabeh. Yo, datang kabeh. Saka kabeh. Iya, taka kabeh. Kok ngundang ya. Hoi, anggota inyong menge. Ih, kakak. Menenang. Ayo. Oh, terbodoh. Oh, terbodoh. Bagus-bagus ya terbodoh. Bagus-bagus apane si muni ciak-ciak kayak ayam potong kuno. Iya, kayak ayam potong. Endi?
Ku sing abang ku kaya yang potong kuno. Ay, kiye. Iya. Kalesan tormodo mawong kafung jelipung orang ngersi. Baka kiye bosa silik-silik gabis ngersi. Ananing gambar kaos-kaos. Sing arane siapa sih, Jep? Baka kiye ki arane ang ribet. Ay, sing ribet akan kukuan. Sing ribet akan iya dat kini tali rapiah. Kita makaton sing kene aku Jep kaya iwak emas kuno. Ay, konon. Ya aku delangan miring ku kuno. Iya, tandel lang. Ah. Di gitu dong bungsot. Baka kun kukungsir. Kuan ku. Iya. Biang Jep. Nen. Kari kunci sing raine Heeh. kaya bunglon. Ay, kay, yang ngarep, ay, ko, siapa ngundangin yung ngarep, apa? Sesepuh. Sa sepo ko, ngupay rokok sing sepo ma Jep. Oh, sing Bapak Karja, matungkal suwun, Bapak Karja. Sukarja. Sukarja. Sukarja wa krimun Jep. Iya, inyong maangas ang kami mga pangarani Sukarja, ko Sukarja. Iya, tira baca kami kaya ko. Ya iya, sing krimun kuno, sesepuh inyong. Jep. Masih sehat baik kuno wong pengen. Iku ku sing kuping sa sigar ku. Apa? Asale nang apa kuno? Hindi. Ku sing kuping sa sigar. Ay, kinki. Iya. Kinki asale, mawe kulur walang. Kuning sebelah kidul ko, sebelah kono dalan sa buri ko. Iya. Barang ninyong yang gawa bedangan, kini yang gawa wila. Oh, gawa Kini ki menengen yang bibitan, di penselok kining tawon, tak pancelas ninyong uwas. lah. Udah ada kari sisi. Iya. Arane latu. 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 Pribendara ni latu. Diarani latu sote, bocakin bengene ilate metu. Kari ku sing kaya wong elik ku matane tosi ku. Endi tosi? Asal ketenggol nang sepur. Ki. Kun masale mancing gitu. Asale. Pengen weru arane. Iya. Baka kiye arane Mas Gunawan. Biang berbobot temen dia. Waduh. Mas Gunawan. Anak terusan ya kuno. Ya anak. Diarani Gunawan sote, wonge anggun rada lumayan. Kuan ku. Ya iya. Barang ku sih sing kelap-kelip kaya wong kelilipan dedek ku. Endi kelilipan dedak. Ya aku matane ku pendek sebelah. Ada ngisinakan enggak? Orang kenang dedak ora apa iningan. Wong mata jelik. Buat kita mah kerja ning Mame Deni. Baka kiye pengen weru arane. Iya rene sapa? Bakakin arane Mas Dasir. Pribendara di dasir sih Jep. Narsine. Diarani Dasir sote. Wong ki mau bengene baka uli rangda wis wareg diusir. Waduh. Dasir mah. Empuk biasane mah tukang tenda. Kuan. Tukang diesel. Aduh. Barang anu ku soale bocakin mah Aryanu ku kawin plangkring bagat tempiling. Tukang gendakan bae. Kuan ku ya Jep. Iya. Ku barang anu ku Wow, kanggo Mas Dawire sing lung salame wis sekae. Mas Dawire wis teka. Iya. Aduh, akekan sa balaya Iya Mas Dawire. Iya. Iku kok Jep, ana Pak. Jep. Iya. Jep. Priwe Mas Dawir. Aku Mas Dawir Jep. Matur kesuwun Mas Dawir, sobatku, sobat Inyong. Wis dan los. Nah, ko terwodo wis kesemu kabeh arane ya. Wis wong kene ya kenal Kenalan kabeh. kaya dene. Pokok ketemu dalan barang emang. Ya wis sakiye mah arsine kanggo ngormati bapak tuan rumah. Keluarga. Sakeluarga, ibu tuan rumahe ora. Iya. Mah wis kesemu kabeh karo Nok Ipae wis kesemu. Dok Ipa wis ketemu. Iya. Wis lagune inyong arep lagu layar sinana paribasane. Iya. Iwak peda rasane asin, kepiting kanggo sayuran. Alay. Daripada inyong pusing, sing penting kita pada hiburan. Hiburan siapa sing nembang cangkem kaya konon kabeh. Oh, iya inyong. Ci bisa ta Jep? Ya bisa. Iya, Karep lagu apa bae. Lagu apa sing arep dipletokaken? Mama Deni sing dia kebo abang wis seka ingan. Mame Deni wis teka. Iya. Wong pada lagu ka Jep. Aja niru deke batur. Oh, apa sih? Ya pletokan dewek beli. Oh, kuno. Ya Iya. bisa ingan.
Lagu zaman sekian gue bisa. Lagu apa-apa ya, lagu barat, lagu Cina, India, apa-apa bisa kabeh. India sih kayak ngapa wong Jawa? India durung bisa. Inyong ya pinser ya. Belajar ning sapa konon? Ning Mama Deni sing duwe kebo abang. Belajar ya? Iya. Sing lagu emang kenen kah? Acik lerki I tell you kitni lalu tutu kohi mujhe puje ho ayu kohi mujhe bole ho do you yehi kohi mujhe sena kahe oh my darling I love you torwo dodo yan nguyu Wong edan. Kalikan mau lagi esok inyongku mobil muter-muter bae semono sing jangkai warak lagi dicor jadi muser-muser mobilnya mandeg bae baru bir mandeg bae kenang apa iku jatuh wodo doyan nguyu ayah kasihan deh lu Cep kan kasing lagu iya. bocah sing daun gede kah apa siarannya kan? Oh daun gede Iya. benarannya zaman ABG Iya. Sing berak sandang kah? Iya berak sandang kah? Ya iya kesil lagu gugunnya bisa. Dongolakan Jep. Hah? Dongolakan. Pengen baru dongolakan. Iya. Iya dah belut. Oke, sing mungkin yang contoh ya ki. Anak bocah wadon lagi berak sandang. Pakaiannya serba bagus lan merangsang. Sendal dhuwur kaos stretch celana lepis. Yen di sawang aduhai tambah romantis. Iya ya Jep. Darani apa? Kun masih ana sambungannya nih Jep. Ya masih. Cak disambung Jep. Disambung tetali rapiah. Dilanjutaken. Iya lanjutakan. Pengen bro. Ya mas ya. Wis umume bocah wadon jaman kiyen. Susu mondok budale dikatonaken. Apa kiyen sing aran zaman ABG. Singkatane iku anak baru gede. Aduh iya bocah tapi mengkain terbodoh apa sih? ya arsine kak kanggo ngormati bapak tuan rumah apa ki lagu inyong jawab iya terbodoh ya wong Jawa ya nah serening inyong uripe nasi bujangan bae sira terbodoh bujangan iya wis oli 36 tahun ora wayu-wayu ai lagi bulan mau ka kana patungan watungan iya karo bocah Ciamis kah ida-ida koplak kadran dosa minggu aja nah lagune nasi bujangan bae terbodoh kanggo ngormati Mama Denis sing dua kebo abang iya ngormati arsine Mama Denis maning kanggo kabeh bae yuk lagune nasi bujangan ayo asik kanggo Nokipa matur kesuwun Nokipa asik-asik hormati kang karya sing belung salam ditane duwe temenan sampai lawas rong tahunan supaya pengen kawinan diweru janji bohongan asik kanggo Mama Rizky sing de jarum coba asale wong wadon rangda edanan ning harta benda pengen nyandang gelang kalung sekian anak ning Bandung coba kanggo Kas Dawir matur kesuwun kasih kanggo Kas Dawir sing belum salam matur kesuwun kang Kas Dawir sobat inyong kanggo uga Mama Denis sing dua kebo abang asik tinggal Mama Rizky Bapak Rizky kanggo nok ade Nokipa sing paling ayu dewek kanggo Ang Yadi asik-asik wis lawas hubungan sampai masih bujangan kene rasane duwe kekasih jalanan temene sabare nang apa bohongi bae dadi wong wadon aja sok ngomong mengkonon kasih lan
sayang tapi gawe wirang coba matur kesuwun setok Mimi Dimas sing suket baju sedulur rinyong dewe aduh udah hampir nikahnya ya Mimi Dimas wis rawat zamane sampai mengenane wis oli rong tahun rasa sampai menjunjun karena cita-cita beriwer buktine langka dan dine setia kalau tuyaya coba sadara lan coba eling dasar nasib jangan gas dawil mungkin aku jangan putuskan hubungan bokada dicobaan kangkas dawir ceritane duwe temenan kangkas dawir sampai lawas rong tahunan kangkas dawir supaya pengen kawinan diwerujan dibohongan matur kesuwun pengantin lanang pengantin lanang matur kesuwun coba kanggo kangkas dawir sing sulung salam kanggo nok iba aye kanggo Mimi Denis Mama Denis sudah kebu abang asik Mama Dimas tobat sing suket baju Mimi Dimas asik tobat Bapak Rizky wis lawat hubungan sing sampe masih bujangan mengkenen rasane duwe kekasih jalanan temene sabare nang apa bohongi bae jadi wong wadon aja sok ngomong mengkonon kasih lan sayang tapi gawe wirang coba kanggo nok amel matur suwun nok amel asik wis lawan zamane sampe begel ngendenane wis oli rong taun sing sampe rasa keyung-yung karena cita-cita beli berubuktine langka dan dine setia beli bakal ngomong sulaya coba sadara lan coba eling dasar nasib jangan segala akhir rintangan putus sampai hubungan bokada dicobaan asik ceritane duit temenan sampai lawas rong tahunan sumpah pengen kawinan diwerujan dibohongan asik kanggo Mama Dimas Mamia Dimas iku ana ning pojok tobat sing suket baju matur kesuwun asale wong wadon rangda Mama Dimas ning harta benda pengen nang gelang kalung sekian ana ning Bandung Tarwojo jadi pengen nganggo gelang kalung mangkat di Bandung iya aku kayak Mimi Dimas sing suket baju mangkat ning Bandung ku usaha apa sih Cep? Usaha iya usaha nyitrak serabi ning kana aduh wis cuma mengkonon terbodo inyong wis ngibur wong kene artinya wong Gunung Sari iya bari hitung-hitungan alak iya kayak dene Mama Denis yang dua kebu abang wis dihormati iya wis kabeh bae yuk inyong maarep nglanjutaken perjalanan terbodo ayo nang mangkat kabeh bae bareng-bareng